Abyor sorot lintang kangku medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos beta kareng jaman putyanira sang dwija warombrong lir swaraning madu branta manungsung sarining gembang mplek-mplek ketepung kamare Petruk kok Petruk nyetel radio. Ha iya. Petruk setel-setelane bangsa walang kekek, jangkrik genggong ngono kuwi. Ha iya. Wah. Piye, Truk? Kang Ganeng. Lho. Piye sing dirasake apane? Mbuh. Tak rasake kok ora urip-urip. Lho. Apane? Oh diobahke ra keneng ki? Weh. Mbok coba periksa. Obat kerenek obat sing mandi Kang Gareng. Iya. Iki men tembange diteruske ya, Truk. Heeh. Lamun, sapa lha iki? Menengah. Lamun tiba Sing nyari iki Petruk ora Gareng. Oh ya, ya. Sorry kaya. Piye, Truk? Ki ditiliki kakak, ditiliki adine. Ayo tangi. Ora kaya ngono kuwi. Ayo. Ana wong lara kok meja ning soda gembira. Iki sing gawe sapa, ora? Sapa sing gawe, ora? Aku mau pesen GoFood. Wow. Nek ngono iki ra lara, nyatane iso pesen nyekel HP barang ngono kok.
Aku ki lara ya Kang ora lumpuh. Weh. Iso nyekel HP, iso ndelok, iso ngrungokke. Ya lah ning rak ya ora lumrah ta ya. Kek kowe iki dhuwit ya saka ngendi? Duit dalan kur garing ngrayoke kok. Dek jamakne. Wis, Truk, wis. Iki aku tekan kene, iki gara-gara iki lho, Truk, ora ben-ben. Iya. Nang ya mong le awake dhewe le gojak ora ning ora-ora mbosek sementara. Iya. Dalane ditutup kae mau didandani kok. Iya. Heeh. Ha iki ning omahmu sik le gara-gara ora apa-apa. Iya. Iki saklare lampune ndi to, Truk? Adek peteng timen ana omah. Aku wis 3 sasi rong bayar pajak kali. Dadi dipedhot. Sak kene. Lah ya ora apa-apa Karang. Wong rekoso. Wah, jan wis. Iki ngene ya, Truk. Engko mbangane kowe penasaran. Piye Dik Bagong? Ah, engko tak omongi. Sing penting iki do tetembangan sik. Iya. Ben nek kowe seneng terhibur atine, ora ngrasake lara terus. Ngrungokke suara-suara sinden, tak setelke radio ya, Truk. Iya. 9 tambah 9 pira, Truk? Swadesi ya Dilonga. Lambene nah. Ayo, Reng, tetembangan, Reng. Ya. Karo ibu-ibu Aranggana. Ya. Apa harapan? Montor-montor cilik kan judulnya apa kayak? Motor cilik kaya motor GP. Motor GP. Montor-montor cilik. Ana komplite kok, Reng. Ha iya. Wis kono mangsa bareng karo mbak-mbak. Ha iya. Ki mau nyono pamundutan apa iki? Sesideman. Oh iya. Ben dilakoni karo mbak-mbak. Ha iya. Mbak ibu-ibu Aranggana. Ya. Mau kuwi sing anu ki ya putrana Sumantara. Ha iki ngene ya, Truk. Wah, jan iki udute sapa ya sing murah ki. Ngece murah, Gong. Ora ngece lho aku ambune. Wah, jan wis. Iya. Nek es teh mono nyegeri. Ngemarahi ngeplong. Ha iya. Reader. Wah, balik. Ana sapa? Ana Mbak Anggi. Ya. Tak gawake jineman ya, Truk. Manut. Heeh. Jineman apa arepan kowe? Apa njaluk Mbak Anggi sing nembang? Anu wae le. Apa? Jineman lali janjine kok jineman. Jineman sari roti. Yes. Jineman sari roti iki. Sari roti. Tetot. Anu wae Petruk ki senengane Jineman Mendes. Ayo kuwi aku lali judule. Ah iya. Apal ora wonge? Ora hafal. Ya apa? Wis ge apa ngono lah. Aku manut sing penting jineman. Oke, Truk, sing penting Jineman. Ya. Spesial apa ora? Ndoke loro. Manut. Ayo Mbak Anggi kuwi ben Petruk. Kuwi lek ngregesi awake gek kacek. Coba to mbok digagas. Ana wong lara kok meja ning sate ayam. Ki sapa sing tuku? Iki mau bakul sayur ngeteri aku. Sapa bakul sayur? Bojone Kopir. Wo. Ngeteri aku sate lontong le. Wah, alhamdulillah matur nuwun. Ya syukur nek ana sing peduli. Iya. Nah, Mbak Anggi. Apa Mbak Anggi sing slendro wae Mbak Anggi. Oh, slendro. Slendro. Napa nggih? Apa? Apa kinjeng ali-ali? Iki apa? Jineman apa jiman kinjeng ali-ali? Anu mawon. Napa?
Klambi lurik mawon. Oh, kambi lurik. Ah ya kuwi apik. Iya. Lurik kaya jarike Mbak Lala Ati lah kae mau. Petruk ki mencurigakan. Mencurigakan piye? Awang lara kak. Aku ndelok streaming. Oh, delok streaming. Senengane kok ora. Enggak Mbak Anggi. Ah, gimana? Apa wae ki? Yo yo. Dadi sorak ini ku lho jenengan ki. Hah? Ah disurakno aku ora krasa kak. Kok ngono? Oh, ngambu apa-apa wae ora mambu kok. Kok jajal kene? Apa to kowe dadan? Heeh, mangga Bangki. Ah gimana? Iso ganggu to, Truk? Li apa? Aku mau klambi lurik kok li. Tak kira nek jeneng kula. Sapa kowe? Petrel. Oh. Pantes luwes polatane dasare mas kuning nang kiring sripat sripit lembehane Iya, beda. Catetan. Truk, meneng, Truk. Iya. Dadi banging bangsa trampil sarta tangguh mewaton bebuten luhur datan ngenggo tansah meneh klambi lurik. Sampun. Oh, piye, Truk? Nyamlong tenan suarane. Sapa ki mau? Mbak Anggi. Woi. Dasare sing ngendang dalange serpeng. Ah iya. Tambak wah jan kowe iki wah ora. Oh, tak kira. Heeh. Iki saja neka-neka ta, Truk, aku malah deg-degan. Ora apa-apa. Mbok jajal aku tak krungu kendangane Mas Juwang. Woi, apik. Apik kene takon ngendang apik. Wah, dhisik tau takon ngendangi bocah gondol wewe, blek-blek ti, blek-blek ti. Langsung ketemu Pak, Truk. Heeh to. Jan mandi tenan. Ha iya. Sing marai muni iso blek-blek pleketipek ngono iki ora kok kendange.
Lawane kuwi lho nek kiwir-kiwir. Plak tipek. Kenaplek. Iya, karang kembaran ya. Iya. Suneo. Suneo. Borneo daraya. Arep kowe request apa neh, Tru? Iki mumpung cepak kabeh iki mumpung cemawis kabeh apa karepan? Aku manut wae le. Sing gayeng-gayeng. Oh iya, ke anu mau. Serageran ya, Tru? Iya. Kadung tresno ya, Tru? Iya. Kengko mergane kelakon rabi, Tru. Alhamdulillah. Piye le musuhan ning Ndorowati le? Ha iki ngene, Sinuwun Ndorowati ngendika. Waton kowe iki iso gawe srana kondure senjata cakra, kowe kelakon rabi kok karo Purantawati. Duh, kek piye nek ngono ki? Piye ngono ki ta? Lho, budidaya ta, Tru. Wong ki diwenangake budidaya, diwajibke budidaya. Aku ra ero senjata cakra nendi. Goleki, nek ira sasat ora ngakon kowe. Bocah SDM rendah. Padha aku. Iya. Heeh. Sapa, Tru, sing kon nembang, Tru? Mbak Yanti. Zanti. Kuwi penggemarmu kuwi. Sukir kuwi koyoke. Heeh. Ayo Mbak Yanti. Ayo, jumeneng Mbak Yanti. Heh? Agi watuk. Awal aku kuwi watukan sewengi sulak ngecipris. Gerep apa? Rina lengi dadi ati. Aku wis sambat. Sabar, Reng. Sabar apa? Aja dipisah. Monggo Mbak Yanti. Jumeneng Mbak Yanti. Iya. Ben tonjo. Iya, Sugeng dalu. Enjang. Enjang. Mbak sapa? Mbak Zanti. Oh, watuk padha aku. Nggih. Ana kancane. Wae. Nggih. Ayem kula nek ana kancane. Lah iya. Tegese ra dheweke. Allah. Rena wangi. Langsung. Oh iya. Heeh. Ya mesake aku barang, Ha iya. Lamat wis katon tejane yen brongketan mencara Ya.
Truk? Penak. Sing penak apane? Wis samu barang lir Kowe. disawang ya. Kepripun disawang? Hah? Disawang. Disawang marai watu. Oh, lawe nyawang kono watuk dadi nular. Sapa sing muni marahe mblenek? Wah. Wala ora ngrasake kowe. Ayo. Ayo Mbak Zanti. Bacaane sawo asri Wajar mangan wae ket mau mangan. Lah ya ora apa-apa ngelih kaya. Panen. Ayo. Bacaane sawo asri Sampun sembah nuwun. Matur nuwun nggih Mbak Zanti. Nggih, Mas Dah. Petruk iki ya alah. Wow. Petruk ki ora. Kowe nek tak dudu sing siji iki nek, wah kowe genah. Sing saka pathuk apa? Heeh. As, ora. Ora wae. Terima pilih pariem. Wah, Nek sekelasku lho. wah jan kowe ki ora njur ngono kuwi ta, Truk, ora. Ayo, arek tembang apa neh kowe, Truk? Arep njaluk request tembang apa? Aku wis manut wae. Heeh.
Mangke ana pamundutan, apa putrana Sumantara ya dipinangkani. Iya. Sapa sing kon minangkani? Ayo Mbak, anu no. Nah nek rumangsaku nek gadang anak sing apik kuwi ya panjenengane Mbak Anggi utawa Mbak Niken. Ngono. Heeh. Nek kuwi iki tak kira kok anak-anake bakal dadi turas gendro. Ha iki. Ora ngono kuwi to, Le. Ayo Mbak Niken. Ha iya, Nganggo bawa, ya anak kucing. Iki. Nek ngutang cengkiwing sirahe kok. Mbon, kula los-los kok. Wah, dilus-lus. Heeh. Ben bobok. Ben bubuk. Dimban. Dilus-lus malah tangi. Ayo Mbak Nik kan. Ngadeg napa lungguh? Ah, linggo wae wis marahi ngadeg kok.